warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagunging dumadi dumateng panjenenganipun sagunging para rawuh Bapak Ibu minangka kaluwarga mitra pitapangan tetangga tepangan saking kaluwarga Bapak Sugeng Bekti Ibu Ani ingkang nate menika guru pangembari Ade Anjana. Wonten ngajeng menika wonten lemah utawi Siti Bantala. Siti Bantala lemah saksedipun sebat tidak sebat. Tegesipun menika mungkin menawi sinten menika saged dipun dadi Siti utawi lemah. Mancik jeneng bayi putra utawi siswa ingkang umur 3 bulan. Siti manjinipun Siti Bantala lemah ingkang kelolakan ingkang menika kelolakan menika uga cerita saking lemah besok uga bakal ewi anak lemah gesang sak nampak lemah uga pada simpanan kados rezeki uga kami sarana dalam tidak lemah ilmu ingkang kelolakan sami pagi daya lestari bumi wujud parimala sampan kala pendem kala gumantung lan kala sabat ngelarane uga tinanti lho pramila kelawan panjenengan minangka tiyang jemi boten supe marang bumi ingkang sampun maring matikel nika awontenipun wujud inggih menika Siti Bantala pramila Ade Anjana ingkang sepisan ngajak Siti Bantala aja ngasih kaget dayanipun kaprebawan ana banyu angin geni semaksana nepsu limang perkara ingkang kakaripun pandiri Ade Anjana sakwise mancik ing Siti Bantala. Sasampunipun mancik mandheng wonten bumi Ade Anjana dipun wijiki kanthi toya sekar setaman. Sekar menika kembang bapa ibu. Kembang menika gandane wangi kanthi pandonga muga mangke Ade Anjana bisa ngarungake asma wong-wong. Setaman menika mugi-mugi Ade Anjana dados kautaman. Sasampunipun dipun wijiki menika wonten jadang warna putih kalambang watak ingkang suci. Tumuju jadang angka kalih bentuke warna abang ateges wangi. Jadang ingkang kaping 3 menika cemeng ateges kawibawan. Jadang salajengipun warna kuning. Kuning menika pralambang kamulyan. Lajeng wonten jadang warna ijo ateges panggalipun mancar. Lajeng ingkang angka 6 menika ingkang wungu. Wungu menika sinebut kebijaksanaan. Pungkasan menika warna biru ateges derajat langka. Panjenengan pirsani menika wonten amba tebu arjuna. Cacahipun amba menika 7. Tiyang jani menika 407 ateges pitulungan. Arjuna ateges wong lanang sing gadhahi watak anti rati lan pangati. Ategesipun perasaan, ucap, dalasan inolaku menika tanggung jawab. Angger tebu Arjuna menika wonten munggah wonten mudhun. Tegesipun menika manungsa sami-sami angel. Badhe munggah angel, badhe mundur napa malih. Sasampunipun mandhap badhe menggah wonten dampar agung. Tegesipun mugi-mugi Ade Anjana gadhahi pangkat derajat ingkang inggil. Sasampunipun menggah wonten dampar agung menika tumuju wonten sengkerang. Ingkang labetipun sampun menika warna keburaken dolanan ingkang bakal dibundur. Sengkerang menika tegesipun manungsa ing alam donya menika wonten batas-batas tertentu. Lek seneng aja klambi senenge, lek susah ugi pitaten ampun klambi susahe. Sasampunipun
Menika rasa menika panggilan tiyang ingkang betahaken mawon kewawon. Ateges benjing dosa diatur wonten dengan sedekah mas kawan. Mas kawan. Bisa majo dalasan kacobaran kurang dalasan pramuka kelompok. Bisa majo menika mulai bisa ateges agami. Kuwi adalah boten alunan agami. Majo menika ateges dados pemimpin ingkang becik. Kelompok menika pralambang mundur ateges bulatake tekad. Monggo jangsal, tumpeng jangkep. Menika wonten ingkang ayam tegesipun menika posane Gusti. Nyuwun pitulungan sabengan kacopen menika bakal antuk pepadang. Amanah. Uti-uti. Mate bapak bapa ibu lan anak menika. Bakal nyuwunake artos. Ateges uti-uti mate. Benjing ati adalah benar dapat awehan utawa sedekah. Kacamuk menika dalane pun pamajuk donga mugi adik anggota sakuse lan rombongan sakit. Ora sanane rumah sakit dari apa wis bisa ngene. Los kuning menika prambon sepidul lan orang kepala. Tetep tebu. Ingkang inggihipun wonten ingkung ayam. Tetep menika ateges hubungan. Dumateng Purwakan kanthi sumungkum nyuwun tambahipun nyuwun pangestu dhateng pepanggening Rama miwah ibu. Paripurna angunipun kaos pangabekti. Dumugi sak mangke lari dipuntutup tumuju Siti Gatotkaca. Lari menika dipuntuntun nampak Siti. Sasampunipun lari sapunipun lari dipun wijiki sapunipun mawi toya setaman. Nuli sesampun diwijiki menika napang jadah pitung werna. Kalajengan napak tunggal ingkang kathahipun wonten pitung pancandhanipun. Nyawon injil saking rombongan saajengipun lare dipun langihake sinami mboten mandhat sampai tebu akilo.
salebetipun sekar menika sampun kemawis menika warti samubarang ingkang dipunpilih dening Adi Arjuna saged dados pralambang cita-cita ingkang luhur ing kendi. Bapak-bapak, ibu-ibu, kinten-kinten napa nggih? Sing dipun pilih Adi Arjuna menika Adi Arjuna menika milih stetoskop. Pralambang Adi Arjuna mugi dados dokter ing adicara kajengaken sirah toya gigi. Toya gigi menika toya ingkang sampun kaping organ. Toya ingkang sampun ada ing dalam toya ing Jawa ingkang badhe dipun paringi jenis pasiraman yang puji sekali supados toya positif. Kalayan supados toya aku tuwih bangsa. Baik gak ngambil itu. Baik gak ngambil itu. Mbak, ayo. Sabar angel Bu. So sweet sih. Adicara kajengaken sirah panjenengan dening tiyang sesepuh sarta kanthi sarta kehormatan penghulu rumah panggung datang kepada tiyang kamuliaan Mbakipun menika saged beta tekan-tekan dulu.
ibunipun saged batu beton iku lah pun semonggo dipun bagi setunggal dhateng sedanten penonton. Iya. Semonggo nggih bayi nipun saged dipun saling-salingno dhateng penonton ngoten nggih. Nggih. Mas itu nangis iki. Iki dijupuk. Mangke disampun saged dipun ajengaken acara dungo. Sing gak milih kae antara apa? Duh gurung kepencet. Kuae lho kuae. Menika donga kagem Ibu Sastri dipun Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan min an-nar wal aqla indal hisab. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Kene sing arep lungguh sing pinggire ngene, sing gurine ngene. Dadi kok tulisan tedak sinten ben ketok. Nah, sing